Dalu, bola-bola bos. Iki mau bengi iki aku unboxing. Ning iki mau sing unboxing adikku bos, dikirane iki mau paketan kudung apa piye ngono gitu. Wingi aku telung dino wingi aku order piringan cakram. Nang iki HRP Shop Jakarta Timur. Nah, ngirimku lewat iki bos, Ninja Express reguler. Ternyata cepet bos, telung dino tekan. Langsung teko iki mang, posisinya aku ora nang omah, adikku nang omah, mungkin penasaran deh dibuka dhisik. Wah, tekan omah wis ngene iki wis diamburadul jusuk Mas. Oleh paketan besi jare. Weh, besi opo? Haji dulu tipe dibuka dhisik ya syukuran iki wis di-unboxing dhisik ya iki. Utahe wujude. Tet. Ini bos, keterangane brake disc. Oh ternyata kleru bos, aku ini ngorderku ukurannya 300 mm nih iki. Ning kene ukuran 320, pantesan gede ini bos. Gede. Iki nggo Yamaha, diaplikasikan nggo baut 4 iki, iso Jupiter MX, kabeh iso. Yang penting ku mainnya ning iki bos, mainnya ning iki. Kari nyesuaike nggo kaliper karo pan itu tabung skop depan iku. Nah iki. Ya, oleh bonus bracket karo baut ning bracket iki fungsine gur nggo nyang MX soalnya iki dikhususkan nggo MX. Ning kene nek pengen nggo liya berarti kudu ganti bracket bosku. Nah iki penampakan wujudnya piringan PSM floating asli. Jadi delok to kerenggangane. Nah iki floatingan depan nih. Oleh belakang lo. Karena gak kaget mburi bos. Warna nih depan ketak kaya buyut lho. Ini ukurannya 320 yang tulisannya. Bahannya dudu sing tipis aluminium ya bos, sing aluminium ke mahal. Apa aku juga sing iki soalnya iki murah. Terus iki floating. Terus iki iso direstorasi bos. Iso digawe kaya duplikate TDR bisa, soalnya iki padha. Corak-corake sama iki adewe kari main iki bos. Iki diganti warna. Pengen anu warna candy yo masuk bos iki. Ning aku ki rencanaku tak gawe warna hitam nih, hitam dop. Mending bos iki gagah iki. Iki piringannya kandel bos. Pirang mili ya kira-kira iki. Telung mili ra sih lah, 2 mili bos. Wis ngono ya bos, iki sementara oleh unboxing intine guys. Aku puas banget paket aku sing iki. Tidak mengecewakan. Rego nggo rupa masih rego niku 350 ning iki wujude lumayan. Iki sing ketok aku mergo apa bos? Mergo iku enek bekas goresane engko kampas. Nek sana kampas kene engko wis cus mayus pokoke. PSM. Matur suwun bos. Sampai jumpa video sing selanjutnya bos. Unboxing perawan. Cus. Yes.